Wal maqala al hadiyah wal ishrun. Utai makalah kang kaping 1 lan 20 iku dawuh qala Muhammad bin Ad-Duri rahimahullah. Dawuhe syaqiya iblisu bi khamsati asya. Syaqiya celaka sapa iblisu iblis bi khamsati asya kang nglakoni lima pira-pira perkara. Siji lam yukir bil dzambi. Ora gelem ngakoni sapa iblis bi dzambi kelawan dosa utawa kelan salah. Elam ya tarif tegese ora ngaku sapa iblis bihi kelan dzambi ala nafsihi ngatasi awak dhewe iblis. Walam yandam lan ora gedun sapa iblis elam yahsan tegese ora tau susah sapa iblis ala dzambihi ngatasi dosane iblis. Walam yalum lan ora maidu sapa iblis saka kata la mayalu mulauman nafsu awak dhewe iblis ala fi'lihi ngatasi nglakoni dzambi. Walam ya'zam tur yora tau niat ora tau duwe rencana sapa iblis ala tobat ing atase tobat. Wa qonata lan putus asa sapa iblis lafat qonata mimba bidoro wa taiba sing lafat babe doro wa taiba iso qonata iso qonita oleh putus asa min rahmatillah sang rahmat Allah taala. Wa saidalan bejo sapa Adamu Nabi Adam alaihi salam bi khamsati asya'a lan lima pira-pira perkara. Siji akorro ngakoni sapa Adam, akorro ngakoni sapa Adam bidambi lan dosa. Wa qala lan ngucap sapa Adam, donga sapa Adam, dedhawuhan sapa Adam, Rabbana dzalamna anfusana. Rabbana duh pengiran kita dzalamna ngani kaya kita anfusana ing awak dhewe kita. Wa illam taghfir lamun ora nyepura panjenengan lana maring kita wa tarham lan ora melasi panjenengan nak ing kita lanakunanna. Tektene ana sapa kita minal khosirin setengah saking wong sing tuna kabeh sing keton kabeh. Wa ana Aisyah talan sing Aisyah radhiyallahu anha qala innal abda idza atarafa bi dzambi. Innal abda sak temne kawula idza atarafa nalikane ngaku sapa abd bi dzambihi lan dosane abd. Sumata ba mongko nuli tobat sapa abd. Taba mongko nobati sapa Allah alaihi ngatasé abd. Rawahu Syekh. Nomor loro wana dima alaihi lan getun sapa Nabi Adam alaihi ala dzambi ai dzambi tegese getun ning dosa. Dadi yo ngakoni dosa yo getun tau nglakoni dosa. Wa Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi man akhta'a khati'atan. Man desapane wong akhta'a salah sapa man khati'atan lan siji kesalahan. Aw adnaba utawa dosa sapa man dampan ing siji dosa sumana dima mongko nuli getun sapa wong fawa mongko tawi nadem getun iku kafaratuhu minangka dadi kafare wong. Rawahu mriwayatake hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Nomor 3 wala manafsahu lan maidu sapa Adam nafsahu ing awak dhewe Adam maidu atau menyalahkan ala fi'li dzalikal khata'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan. Ala fi'li dzalikal khata'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan. Wa asra'alan agi-agi sapa Adam, wa asra'alan agi-agi sapa Adam fi taubat ing lan tobat. Oleh agi-agi bi taati asbabiha kelawan nglakoni pira-pira sebab tobat. Walam yaknit atau walam yaknat samyo saged fa'ila yaf'alu wonten sing ngababno fa'ala yaf'ilu lan ora putus asa sapa Nabi Adam min rahmatillah saking rahmati Allah taala. Wal maqala asaniyatu wal isrun aniku an Syaqiq al-Balkhi saking Syaqiq al-Balkhi rahimahullah. Wa wa ta Syaqiq al-Balkhi ku ustadu Hatim al-Asam ku gurune Hatim al-Asam. Kila didhawuhna wong ngene. Karena ana apa sababu taubati, apa sebabe tobaté Syaqiq al-Balkhi iku annahu saktemene Syaqiq al-Balkhi. Iku kana ana sapa Syaqiq min abna'il aghniya setengah saking anak-anake wong sugih. Kharaja metu sapa Syaqiq li tijarati krana dagangan ila ardi Turki maring bumi Turki. Fatakhala mongko manjing sapa Syaqiq betan ing omah lil aslami kedhe pira-pira berhala. Faro'a mongko ningali sapa Syaqiq khadiman ing pembantu lil asnami kedhe pira-pira berhala fi ing dalem bed. Dia masuk satu rumah persembahan, omahe gereja atau omahe berhala-berhala ini. Qad halaqo kang temen-temen wis nyukur sapa khadim, nyukur roksahu ing sirahe khadim wali khiyatahu lan jenggote khadim. Faqala mongko ngucap sapa Syaqiqun Syaqiq lil khadim maring khadim ngucape inna laka sani an hayyan aliman qadiran. Inna laka satemene kedue sira sanian duwe pangeran kang gawe pencipta hayyan tur sugeng aliman tur alim pirsa qadiran tur sing kuwasa. Fa'bud mongko nyembah sira hu ing Allah sing sonek sing hayyun. Wala ta'bud ana nyembah sira hadil asnama ing ilah pira-pira berhala allati kang la taduru kang ora manfaati apa asnam wala tanfaulan la taduru kang ora madharati kang ora iso ngeki madharat apa asnam wala tanfaulan ora iso ngeki manfaat apa asnam. Faqala mongko jawab sapa abd sapa khadim pembantu teng gereja. Ingkana lamun ana wa alamru perkara iku kama kaya dene perkara takul kang ucap sira. Fa wa mongko al hayyul qadir, fa wa mongko pangeran sing mbok arani al hayyul qadir iku qadirun dat sing kuwasa ala ayyarzuqa. Ing tong rezekeni sapa al hayyul qadir ka ing sira bibaladika ing negara sira. Falima krana apa tahammalta. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira. Falima mongko krana apa tahammal tananggung sira al masyaqqata ing repot-repot ilaha guna tumuka maring kene tijarati krana dagang. Fantaba mongko dadi sadar sapa Syaqiqun Syaqiq wa akhadalan tumadang sapa Syaqiq fi tariqi sudi ing dalem tariqah zuhud ing dalem dalan zuhud. Wa qila lan didhawuhna apa ngene kana ana apa sababu zuhdi sebab zuhud Syaqiq iku annahu sak temene Syaqiq ora aku ningali sapa Syaqiq mamlukan ing budak mamluk iku riyen budak. Yang abu kang santai sapa mamluk dolanan sapa mamluk bisa maniku den ing dalam zaman paceklik. Bahkan lan ana sapa anasu umume manusa mahzuni nek susahno kabeh iklan anane paceklik. Jadi ana budak sing ketika zaman paceklik tetap ceria, tetap happy, tetap nyaman. Wa kana nasu mahsuni nabi umumnya manusia saat itu susah. Faqala maka ngucap sapa Syaqiqun Syaqiq ma hadzal nasyat alladzi fika. Mau te apa iku hadzal nasyatu te ikilah keceriaan alati kang fika kang dalem sira. Ama tarana ta ora ningali sira ma ing perkara fi kang dalem ma. Rupane annasu minal jadab. Ma ing perkara fi kang iku te lemah annasu te manusa minal jadab bisa ing paceklik. Wong susah kabeh kaya santai. Faqala mongko ngucap sapa dalikal mamluk mengkono-mengkono budak. Wa ma aliya min dalik. Wa ma aliya lan ora melarat ing ata ing ingsun min dalika sing mengkono-mengkono kabeh. To wali maulaya lan iku tetep keduwe wali maulaya lan iku tetep keduwe bos ingsun. Qaryatun te perkampungan khalisatun kang murni. Yadkhulu kang manjing utawa yadkhulu kang manjing sapa maulaya lahu krana are iki minha sang hadil qaryah utawa ma ing perkara. Nahtaju kang butuh kita, nahnu ya kita ilahi maring ma. Fa antabamu kedadi eling sapa Syaqiqun Syaqiq, wa qala lan ucap sapa Syaqiq ingkana. Lamun ana iku lima laya kedue pengucapan ingsun, ingkana lamun ana iku lima lagu. Wa qala lan ucap sapa Syaqiq ingkana lamun ana iku lima lagu maring tuane utawa bendaharane ikilah. Bendahara napa? Bendoro-bendorone hadal mamluk qaryatun te desa. Wa maulahu ta bendarane hadal mamluk iku makhlukon makhluk fakirun kang fakir. Suma innahu mongko nuti sak temene hadal mamluk oleh ora ana sapa hadal mamluk iku yahtamu. Iku dadi kepikiran sapa hadal mamluk rezeki krana rezeki hadal mamluk. Fakih mongko hale kaya apa yaliku patut. Apa ayah tamain ta susah sapa al muslimu wong muslim li rezeki maring rezekine muslim toh wa maulahu. Utawi gendarane muslim iku khoniyun iku suka, iku khoniyun iku suka. Nek kalau terang lagi mulai wal maqalah napa al hadiyah wal isrun. Jadi diterangkan iki iblis niku celaka karena lima hal. Satu, dia ndak ngakui dosa, dia boten merasa rugi, merasa napa getun napa cara bahasa Indonesia itu. Napa? Menyesal, dia tidak menyalahkan dirinya, juga tidak punya rencana tobat. Terus dia putus asa dari rahmat Allah. Ya masyhur ya, karena dosane iblis itu dosa berdasar logika tandingan. Terus ora ana wong nandingi logikane pangeran kados iblis. Mulane sampeyan nek iso goblok kae gak di logika nopo tandingan. Iblis itu di logika tandingan. Nah cara pangeran kan semau gue, kalau pangeran ya falu mayasa. Jadi iblis ke sujud ning Adam. Terus jadi iblis logikanya pangeran itu salah. Wong materinya Adam itu dari tanah, berarti adna lebih rendah. Materinya dia dari apa? Api itu lebih tinggi. Berarti bukan sekedar masalah tidak sujudnya, dia punya logika yang menandingi apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu lebih bahaya kalau dalam ilmu hakikat, aduk maksiat timbang menandingi logikanya Pengeran. Ya tentu Allah tidak bisa dikatakan logika. Jadi misalnya Allah mutus sesuatu, itu jenenge syariat. Nak kira nglakoni iku jenenge fasik, napa? Nak ra nglakoni iku jenenge fasik, ijek ringan. Tapi kalau kamu berpikir bahwa itu tidak penting, meskipun kamu melakukan itu kafir. Levelin malik. Kalau dalam akidah Ahlussunnah Jamaah itu murtakibul haram, pelaku haram itu hanya fasik, no? Pelaku haram itu hanya fasik. Tapi kalau mukhillul haram al mujma'ala itu hukumnya kafir. Karena bikin logika tandingan. Mulane wong sing khusuk-khusuk iku sing luwih bahaya. Mulane cara ning daftar wali, iku wong khusuk luwih bahaya timbang wong beling. Wong beling ku mau fasik, wong khusuk sering gawe logika tandingan. Kalau ini di versi dhewe napa gadah versi dia. Jadi cara wong khusuk kok kandhani makmum wong fasik usah mesti keberatan. Makmum fasik kok sah, mosok super kok mabuk. Mosok supir kok fasik, padahal sholat ngimami wong sakmono iki kok napa? Fasik. Dia bikin logika tandingan itu tidak baik dalam dunia wali, tidak baik dalam dunia ubudiyah, tidak baik. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Ya sudah, kalau Nabi mengesahkan, ya kita melok-melok darani napa? Sunah dang kula ya sering mangkel be imam karena selera ngimam ini mboten padha be kula, tapi mangkel-mangkel sithik. Wis sing khusyuk nemen kula ya mangkel. Mangsamu pangeran nampa salat perkara khusyuk, mumpung ditampane krana fadhole pangeran. Ya ambek sing ra khusyuk kula ya mangkel. Ngarepe pangeran kok biasa niku. Jadi kula ambek imam sering mangkel. Tapi ya tetep kula mau dadi imam. Maksudnya yo ora gelem ora dadi imam. Guling-gilingan nak salat makmum wong fasik iku sah. Mergo teng Indonesia niku wis umum ker paling soleh dadi imam, paling ahli fikih dadi imam, paling bener dadi imam. Termasuk paling ambisi dadi imam, macam-macam. Wis macam-macam lah wong dunya zaman akhir. Atau sing dibenung ya dadi napa? Imam. Tapi guling-gilingan nak imam iku sah asal memenuhi syarat rukun, ra kudu soleh nemen-nemen. Iku kudu ana wong alim sing dadi makmum. Jadi wong alim teng Indonesia ini pun bener, wonten standar ideal. Ini dawuh Rasulullah ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum. Jadi Nabi dalam menghentikan standar ideal dia nak iso sing dadi imam sing paling ahli baca Quran, sing ahli fiqh. Itu standar ideal. Itu juga banyak di mana-mana pondok-pondok diimami kiainya, karena tentu kiainya itu ilmunya terbaik, fikihnya terbaik. Tapi banyak juga orang alim yang jadi makmum. Supaya imam yang terbaik itu tidak jadi standar secara masif. Kalau itu jadi standar secara masif itu kan terus repot. Misalnya imami maghrib teng mriki, ah sapa sing paling fasih dites sik. Sing jenggoten jebule ra fasih. Sing muwete jebule fasih. Bareng dites meneh, dites fikih saiki. Kiblat ku ndi? Gak roh. Tapi ngadep murah. Ya jare wong akeh mulan berarti fikih jeblok. Wis tok alim, aku roh. Tau tak tes nih ya Umar Masjid kiblat. Mlete. Iki jam kiblat. Boleh pintere mergo GPS mung kiblat. Dadi fikih luwih unggul. Terus ditesne waroi. Kere nganggo sangu dhuwit apa? Tok muni dhuwit proposal wae. Moe kan yo repot. Mosok ape ngimam ya gegere ngetes tajwid, fikih, waroi. Terus seleksi terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dia harus orang paling dapat simpati orang banyak. Imamnya kaum yang publik tuh ridho. Jadi dites makmumnya. Yang paling seneng sopo, paling poinnya paling akeh sopo. Ono khusyuk, tapi yang khusyuk mangkel no. Kesengak biasanya nak ngono ketemu wong sengak. Kondi kok gurih. Soal khusyuk kadang mangkel. Akhirnya kan repot. Repot orang misalnya dites, termasuk syarat imam. Nah, kepengen yang standar ideal ini wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imamnya kaum yang publik yang makmum itu ridho. Nah itu kalau dipraktekkan terjadi kegaduhan sosial karena Kadang wis tuwa problemnya di kiroah. Biasanya imam desa bertua-tua ora problemnya ning kiroah. Nah sing nom problemnya ning mlete. Sing khusuk biasanya goblok. Wis nang ndi ngono. Ana wong khusuk piye ora seneng sinau. Dekne seneng bayangno pangeran nganggo versine, repot. Ya misalnya mlebu swarga bayangane mergo ngamal. Nah dekne tahajud terus, sedekah terus iku mari mlebu. Oh, itu kan bahaya cara ilmu akidah. Mlebu swarga ya fadhole pangeran. Nah khusuk wae ora usah bayangno ngamalem iso tuku. Lah wong fasik ngene tauhid bener, swarga fadhole pangeran, fasik Allah. Tapi kurang ajar pangeran. Biasanya itu ngono, jarang wong khusuk ngalim jarang. Repotnya wis ora khusuk ora ngalim, malah repot meneh. Ya wis ngono pangeran gawe manusa ora sempurna. Wis ngono. Lah iku terus misalnya diseleksi kan repot. Sehingga Rasulullah gawe panduan umum wa shallu khalfa man qala la ilaha illallah. Saya wis salat kadang-kadang wis makmum wong sing nglafalno la ilaha illallah. Nah saya termasuk orang yang mempertahankan itu, sehingga banyak kiai alim yang senang jadi makmum, giling-gilingan bahwa tidak seketat itu syarat jadi imam itu tidak seketat. Kalau nanti mau makmum macam-macam, mulai kalau sing kecewa, sing mangkel, sing gremeng macam-macam. Sampai kalau wis dulu aku pikiran Gusti sholat kula dengan tompo iku dzatiyah sing didelok iku kula. Dadi ora penting imam sapa wis. Kula wis sangu dhewe lah. Jadi cara kula iku numpak bis tapi sangu ke atas. Misale bise macet ya apa ya tetep iso nerusno perjalanan. Sing repot kan wis sangu tiket dhuwitmu pas. Lagi jenis makmum ngono. Dadi tiketmu dhuwitmu pas wis ora nggo dhuwit. Sekali bise bobrok ya gak iso nerusno. Kowe ya ngono sekali imam rasah ke melok. Nek yen ono makmum wali. Seorang habib makmum alim wali. Ini makmum sholat Jumat mau wong 20. Sowan teh makmum. Jadi wong fikih gak sah Jumatan wong 40. Aku iku wong alim habib. Buatku padha karo wong 1000 sah. Jadi akhirnya 20 ditambah 1000, berarti padha karo Jumatan iku 1020. Kejare buatku iku 1000. Jadi oleh anu Jumatan kurang 20 tambah buat sitok. Tapi kapasitasnya tak pulau seandainya itu tak hitung ke 120 lagi saya gue ngesano Jumatan, gue lagi nanti Jumatan pura jadi pedalaman pribadi meriki, jadi ngebis meriki adalah zaman tahun pinten. Tapi bapak mohon wafat di atas 2005, kalau mohon posisi tengaruhan. Bisa, kalau aku meskipun ngerti nak lunga itu oleh aku jamak, tapi saya kepikiran Jumatan, lalu Jumatan makmum orang pulau. Apa iya ada itu sama ini gak ngergani imam. Cari imam kerungu pulau ada kan jauh tersinggung, sama ini kok. 20. Kayak kalau ngaku kau ligus, tak anggap buatku gus minimal 20, 20 atau 20 Sampai ngarasa saya keduren kados Habib Pak wis ngaku 20. Tak sak gue ya loro lah. Jadi nak 20 lagi jadi 22 di Jawa. Ketok ngoten gitu. Kula niku zaman niku mbek santri sarang kali. Cah sarang ini ngaos mahali betul. Kula tesih. Kula saya imut betul. Karena ngajinya mahali, mahali itu kitab setelah Wahab, biasanya setelah Mu'in, Fathul Wahab, terus mahali. Itu dia iada. Karena dia ikhtiar. Memang kalau di fikih Syafi'i, kalau Jumatan dilakukan di bawah 20 itu wajib iada dhuwur. Kalau betul iada, kalau orang alim iada wasine ora krono fikih. Tidak kapasitas sebagai orang alim fikih. Moral imam itu sakit. Maca Fatihah kok wong kelahiran saking awame. Jadi sakit kan. Uang uang kan dinas siro uang ketoron awang-awang suka sakit sampai pulau dan pulau rawong apiane cara kon ngetes tak lulusno apa meneh pangeran mergo saking jadi maca Fatihah kok wong kelahiran saking aku sebayangno gak mungkin lah pangeran mentolo apa mentolo gak ngesahno kaya kowe ini ngaji terus nulis suara puangilan terus kitab nganti budak awur mripat. Kowe ngaji terus min terus mripat nganti kok delok awur mripat terus kowe tok maksa paham tetep ora paham. Wah iku kalau jadi guru mesti tompo-tompo sakit. Sakit. Terus desane ketara desa abangan. Jadi nak wudu ora kali, Mas. Ora monggon tekan, ora kali sih. Jadi kira-kira setengah kilo, 500 meter. Itu wudune ning kali. Kulo rono iki akeh sing wudu. Ono sing sarongane bolong macam. Dadi kulo delok gak mungkin pangeran gak ngesahno iku. Paling serang ngesahno lama fikih nak pangeran. Gak mungkin rasanya. Akhirnya aku raya. Sing wa fakir dablek wa wis ora ya kula ya ora fatwa mau cerita ora ya. Kula ora ada berdasar empati, napa? Berdasar empati. Ya ono fakir berdasar empati. Tapi sing gawe fakir kula sampeyan ora tanggung jawab. Kalau orang ketemu pangeran tanggung jawab. Ya wis akhirnya. Nah, suatu saat saya baca kitab, di kitab Tazkirun Nas juga banyak orang alim. Ada kaul yang mengatakan Jumatan itu tidak bersyarat 40. Karena Imam Ahmad bin Hanbal kalau ditanya berapa jumlah orang Jumatan, terus orang itu bilang berdasar dawuh Nabi begini-begini, jumlahnya harus sekian. Faghadiba ghadaban shadidan. Imam Ahmad itu marah besar. Marah besar, dia maki-maki sama yang tanya. Awas kalau kamu ulangi lagi mendalil hadis tentang jumlahnya orang Jumatan. Aku muni 40 mau ngergani Imam Syafi'i. Tapi nggak nganti kue muni ono hadis itu tak maki-maki. Karena dalam ilmu hadis itu sensitif, meskipun itu kebenaran. Kalau nggak ada hadisnya ya bilang nggak ada hadisnya, meskipun itu kebenaran. Misalnya kebenaran berdasar kias itu kan ya kebenaran. Tapi kira usah muni kolam Rasulullah, karena itu sensitif. Meskipun itu kebenaran. Akhirnya ulama kalau Imam Malik berpikir jamaatun dari kata jum'ah, dari kata jampun. Jampun itu kelompok. Ya, jampun maknanya kelompok. Terus dari kata jampun itu ada kata turunannya jum'ah, jamaah. Sehingga sebab dalam jamaah itu aneh. Jamaah itu kan kelompok wong loro. Makmum mbak imam jenenge sapa? Jamaah. Padahal aqallul jam'i itu 3. Kalau nuruti sidik-sidik jamaah 3, karena dalam bahasa Arab loro iku tasniyah. Nah telu iku jamaah. Tapi nek kowe salat jamaah loro kok kudu telu. Tapi loro iku ora pantes ning bab Jumat jare Imam Ahmad. Mergo Jumat itu dari kata jampun, ora sangka kata jamaah. Sehingga Imam Ahmad milih 12. Imam Malik kila milih 8. Pokoknya wis kecelok kelompok, wis kecelok kelompok dari kata apa? Jamaah. Nah Imam Syafi'i itu kebetulan milih 40. Cara gue demo pantas nang 40. Gue rame-rame itu jel-jel itu nak wong 8 kan lucu. Kaya ora di pengaruh, 40 kan macam. Kemudian sak jamaah iki Haji Naso iku libat wis. Cara demo malaikat, aku mlebu swarga iki. Ini kelompok ekstrim. Kalau enggak kamu masukkan swarga repot. Nah, sehingga Imam Ahmad itu marah besar kalau tentang jumlahnya Jumatan berdasar hadis. Karena beliau tahu gurunya milih 40 itu berdasar kias. Terus alasan kedua Imam Syafi'i itu unik. Karena orang 40 itu pasti ada walinya. Itu malah alasan aneh meneh. Karena saiki wong 100 lah mesti ana wali. Jumatan mbek kowe wong 200 lah ora mesti ana. Nah sementara sing diikuti Habib tadi 20 ana sitok wis jelas ana waline, lan jare dene wah sah ana aku. Lah jenengan iki pinten? Aku anggap ae hitung 1000. Berarti 1000. Jadi ini penting kula aturaken. Terus kula nu saniki beberapa kali dimintai fatwa ini. Nah, terus ketiga, kita ini memang mengalami satu kesalahan besar. Saja ini kitab Syafi'i, saya ulang lagi, kitab Syafi'i itu tidak se ekstrim sing dibangun khusyuk-khusyuk mah. Nah, sering ngenyek khusyuk rata-rata rapati iso ngaji, menang khusyuk. Kok gak sholat mesti istighfar. Sejarah niku mesti. Nah, istighfar koyo dosa. Dene ra iso nampa rukhsah pangeran, nah istighfar ku gak wajib. Gak iso nampa niku gak iso. Wis kunane kuno khusyuk ya goblok. Gak rasa protes. Justru kayak protes nambah kita goblok. Itu kok kan pinter kok malah protes. Jadi Imam Ali, Sayyidina Ali itu nanti ketemu khusyuk untuk kurma sitok. Harusnya harus mesti dipangan. Orang wani mangan, diumumno. Sopo sing kecerdukan, sopo sing kelangan kurma sitok. Kok dawuhe Nabi wong sing nemu temuan kudu diumumno, tapi iki kurma mau sitok. Kalau saya ini nemu duit 2000 ning dalan ra wani nganggo. Perlu kene tukono rokok. Ya saiki logikane gampang. Misale tebu sak truk ceblok sitok. Tebu iku wae wong Gunung Kidul, ceblok ning Bantul. Kira-kira ku eling tebune sitok sing duwe baleni itu. Lah nek balen iku tak pirang bensin marani tebu ceblok sitok atau jagung ceblok. Maka dalam fikih diterangkan jika yang jatuh itu sesuatu sing normale iku a'rada anhu sahibu. Umume sing duwe iku mesti wis a'rada, a'rada iku enggak peduli. Maka bagi multaqit yang menemukan boleh makan. Meskipun tetap saja karena itu tidak miliknya, andekan meskipun itu kemungkinan kecil, andekan yang punya datang wajib siap mengganti. Singkat cerita mau warok itu gak gelem mangan, ketemu Sayyidina Ali dimaki-maki. Inna minal wara'i la sukhtan. Sebagian warok itu mari gedhinge Pangeran. Mergo dadine ta'annud ngengel-ngengel hukum. Coba misalnya contoh gampang ya, contohnya kue-kue ini, wong padha wong fasik lho, Gus bareng. Gurune sak mulane padha fasik ora jelas. Fasik swasta, ya, aja fasik negeri. Misalnya Mustafa itu nggawa korek pas ning jeding, utawa pas mulai lali. Rukin berokok rawani nganggo korek iku. Kemungkinane iku lho. Dekne waroi wong nganggo korek wong. Nomor loro suudzon. Mustafa iku medhit, nek digo pamit biasanya tersinggung. Nah, saiki kemungkinan waroi iku ya kecil. Kecile wong waroi iku rokok, nyatane rokok. Wong ada rokok ono sing darani ya setan. Mboten anu ora ya ora muga-muga ora. Mosok yo dadi beluk ya ora. Kan khilaf ulama ning rokok kan ekstrem, siji tok darani oleh, siji tok darani haram. Sing darani haram ketemu wong sing rokok iku ora tau menang nak debat. Pul masyhur. Rokok iku haram kok rokok. Lah ya ngerti nak haram, mulane tak obong kan. Memusnahkan barang haram. Dari memusnahkan barang. Lah nak haram terus mbok simpen berarti ki nyimpen barang haram. Justru haram itu tak musnahno. Terbong lho jane kok. Maka hakikat saya ini mengurangi barang haram. Tiap rokok kan berarti terkurangi rokok satu, berarti satu rokok satu pengurangan barang haram. Jadi sing haram no wasem perkarane. Coba misalnya rokok itu 10. Kalau nggak dirokok berarti barang haram tetap 10. Kalau kayak dirokok berarti hakikatnya rokok mengurangi barang haram. Entek sekali wasem perkarane. Lho kok ora dhewe ora jere. Saya juga gak pernah ada orang teke jlimet ngono. Lalu pengajian teng kajian kan akeh wong alim, sitok rokok, sitok ora. Termasuk yang rokok niku Mbah Nafek wis, Mbah Nafek putrane kerja. Padha wong alim gejluk-gejlukan. Rokok kok haram kok rokok. Jadi sing alim-alim kok. Lah iya tak kurangi, malah nek ora tak rokok utuh. Masuk akal. Mau cerita guyon tapi melanjut kemana? Debat wong alim rugi, wis ora menang. Kesolat kok langsung ora wiridan, aku wiridan dong, eling pangeran pada tengok-tengok, aku ning ndi eling pangeran. Malah nak tengok-tengok seksine mau ikut tok, aku keluyuran ning ndi eling pangeran, seksiku ndok ndi? Malah loro. Barno, wong alim barno. Demen isin ya. Ora usah debat wong alim, demen isin. Cuma ya ora aja ndel nemen-nemen, kadang ya ora fasih malah ya kadang. Jadi apa ilmu itu apa perdebatan ilmu itu repot. Karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Maksudnya sifat dua itu Allah itu ghafirudz dzambi. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nah, wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu. Sehingga memang nggak bagus untuk konteks ibadah, tidak bagus. Karena wong khusyuk misalnya dekne iku aku nak wiridan kok dibenci pangeran, aku nak tahajud kok dibenci pangeran, aku nak istighfar kok ora disepuro pangeran. Itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun wong khusyuk sing ora ngalim ya. Ada pembatasan. Nah wong alim ndak. Dekne nak pas istighfar, ya istighfar wae. Gusti kula nyuwun sepuro jenengan, wong jenengan iku dat sing nyepuro. Ketika ada istighfar juga berharap disepuro pangeran. Alasane Allah nyepuro itu berdasar masyiah, orang berdasar fi'lul abdi. Saya ulang lagi, Allah nyepuro itu berdasar masyiah, orang berdasar fi'lul abdi. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam, apa tahu dungo ihdinas siratal mustaqim? Wong ini cek kafir. Terus ketika Allah ngasih hidayah Umar berdasar ini dungo sih, apa berdasar masyiah Allah? Masyiah Allah. Lah misalnya untuk hidayah berdasar dungo sih Umar, dungo sih ihdinas siratal mustaqim cek kafir apa kon dungo? Paham nih kalau maksud? Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin, enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan. Allah ya fa'alu mas. Sehingga wong alim kok ana wong duka terus ya pati cocok. Kuatire nak jadi keyakinan di duwe ku syarate duha. Lah terus Cina kok duwe akeh ada gak duha. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Makanya tetap wali, meskipun bulat-bulat wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i dawuh, anggere wong alim mesti wali, nak wali ra mesti alim. Karena dia paling konsisten nyifati Allah. Ya rada berat kan. Kaya kula ngoten niku ya sawani ndongakno wong elek tapi ya sawani ra jelas. Karena wong alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allalu bi'illah. Tapi mbok takoki, donga penting ta? Ya jawabe penting. Istighfar penting ta? Ya penting. Ketika orang istighfar merasa aku disepuro pangeran, syaratnya nak aku oh ngamuk mesti. Allah iku iso nyepuro kowe tanpa istighfar. Misalnya ana wong nakal, ketemu asu ngelak terus dikeki ngombe disepuro ta? Disepuro. Iku istighfar apa ngekeki ngombe asu? Ngekeki. Malah ana wong disepuro pangeran malah kasusnya unik. Ape zina wis karuan iso, jebule gak sida. Mau sida buka dadekno di sepuro. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-duanya, maksudnya ya nyepuro, ya nyekso, ya manfaati, ya matur roti, ya nrimo, ya nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, orang alim ya ngamuk. Lho ora iso pengiran kok dipaksa nampa, nek pengiran kersane ya ditampa, nek ora ya ditolak. Itu konsisten. Cara nyifati Allah itu konsisten. Lah nek orang alim mak subjektif. Nah istighfar mesti ditampa pengiran. Kowe ora tau istighfar, oh para kafir. Wis ngono. Makanya Abi Yazid Al-Bustami dalam cerita yang dikeluarkan banyak ulama, termasuk di Dawono Habib Zain yang diikuti murid-muridnya, kemudian kitab-kitab murid-muridnya beliau. Itu ketika Abu Yazid istighfar terus ibadah terus, karena dia seorang wali besar tanya, ya Allah lalu yang setingkat saya itu siapa? Oh sing makome kados kula niku sinten? Jawabe pangeran ku kira-kira ngene. Mbok jawabe piye ora takok, kowe ora wali kok takok carane. Kok takok. Pangeran jawabe piye wong dekne ora nabi. Ora wali kok takok wali. Ngger ngandel lah wis. Cangkeman terus. Jawabe Abu Yazid yo kancamu sing turu pinggirmu iku. Abu Yazid protes, lha niku tilem kula salat. Ke salat aku tenanan, aku kena ambek aku wedinan. Dianggep aku nurono rahmat iku ya mergo kowe sregep ibadah istighfar. Nak kancamu sing turu ngerti aku apian, dekne roh nak turu wae tetep aku apian. Lan aku men ditinggal turu wae mergo dekne. Ternyata sing turu makome pangeran apian. Aku istighfar ya untuk rahmat, ora ya untuk rahmat, pokoke pangeran apian. Aku seneng bedene. Amina Maghrib dia itu merasa aman dari rekodoyo aku, maksudnya dia happy, aku happy. Orang koyo kowe ribet ya. Biasa, tapi aku yang niru ora oleh. Kemudian cara berpikir, yo ora walimu mergo kakek ibadah wis iku terus lha iku ya ben. Lah aku makomku sing iku paham, iki ora usah niru aku. Jadi kemana makomku rivali Abu Yazid lah kemana. Lah kowe salam sing ape mbok tiru Abu Yazid. Ku berat. Tapi Abu Yazid sebagai orang alim alama ngakui itu mungkin. Karena Allah itu punya sisi la yata'allalu bi'illatin fi'lullah itu tidak perlu alat. Kalau Allah ingin ya sudah ingin saja. Makanya ketika Rasulullah membenci Wahsy karena qatilu Hamzah, malah Allah ngekei hidayah Wahsy. Maka laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw Muhammad senajan to kowe kekasihku, nak wilayah nyiksa nyepuro wilayahku, aku ora iso diintervensi. Akhirnya Rasulullah sujud seneng. Kanjeng Nabi kekasih pangeran. Ketika Allah dengan dua sifatnya, ya Nabi seneng mawon. Tapi barokahnya peristiwa itu akhirnya harapan Islamnya orang yang sedang kafir itu tinggi. Mergo ana wong nak ngersakno pira wae, pira wae. Ini betul. Anak Abu Jahal diterima Islam, Khalid bin Walid Islam, Abu Sufyan Islam. Lha umpama kowe nggih karangan kitab terus karangane ngene, syarate wong untuk hidayat kudu tahajud. Syarate wong untuk hidayat kudu istighfar. Apa meneh nek kowe dadi ahli wiridan, syarate maca la ping 1000. Wong maca wae ora tau kok. Wong kawan kafir kok untuk hidayat kok syaratno. Istighfar karuan kafir. Tapi nek kowe muni ngene, hidayat iku wilayah Pangeran. Allah bisa saja memberi hidayat orang yang sedang kafir. Wong kafir iku masih aduh. Ya, di sini ini ketok tingginya tauhid Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku nate donga wa mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Ya Allah, kaumku sing kafir-kafir itu kasih hidayah. Artinya apa? Nabi memungkinkan wong kafir sing ora tau istighfar mendapat hidayah. Paham ya? Padahal orang kafir mesti ora tau donga njaluk hidayah. Ya ben kowe roh, jadi bedane wong alim mbek wong khusyuk ya. Orang khusyuk itu kalau milih sifatnya Allah itu satu. Jadi orang khusyuk-khusyuk yang biasa duha terus duit akeh. Oh, mesti aku rezekiku akeh jok sering duha. Kemudian sing untuk ijazah-ijazah. Wah, itu kenapa kena popo? Wah, aku jok maca hizib, wah santet ra tedas. Padahal hakikate pancen ra ono sing nyantet. Aneh-aneh. Zaman kowe rong maca hizib, selamat kan selamat wae, tapi jok sering maca hizib, sawangane selamat tem mergo sering maca hizib. Padahal kowe ora kena santet, mergo sing nyantet lah saiki wis ora mandi, mergo ya ora tau tirakat. Jadi penyantet dan yang disantet itu sama-sama gak mandi. Lah sing tukang nyantet ya sabenan weanan. Gak mandi, aku yakin wis gak mandi. Sing santri ya wis ora wiridan berarti gak jaduk, cuma sing nyantet itu ya padha wae. Dhisik ku jenenge tirakate para dukun santet itu mangan lirang. Mangan lirang kuwasa geni. Saya kan bodoh, dukune yo ya ana. Konsultasi jaluk transfer, wah itu ora mandi. Lah kiai padha wae gelem pidato nang dhuwit iki padha ora mandi, padha ora mandine ketemu. Lan kula nggih jarang maca donga tolak santet, tak berkate yakin terus padha ora mandine wis. Ben wa ya faluma yasya. Iku syarat maca muawwidzatain wis misale mau kowe ora mandi kono yo ora mandi. Ya tak baleni malih ya. Jadi wong iku dianut wong alim. Wong alim paling jujur ning sifate apa. Lan apa nak ngendikan watil kalam tal nadribu linnas wa ma yaqiluha illal alim. Aku gawe contoh sing iso paham wong alim-alim tok. Kan orang alim itu paling jujur ning ngene. Senajan to ya kadang saenake dhewe. Tapi dhekne iku duwe satu sifat paling jujur. Iki niku nyifati Allah iku loro-loro ya nyifati ad-darru an-nafi. Al-Ghafir ya Al-Muntakim. Allah iso nyepuro iso nyiksa. Nah kowe kan gak, cara kowe wong khusyuk kan mesti milah. Kaya kowe misalnya Imam Thariqah istighfar terus. Kaya kowe sing disepuro iku ya kelompokmu tok liyane ora pati disepuro. Kecuali ke mursyid sing alim ya jujur. Misalnya ora kan ya sepi ya, no? Sepi. Kaya kowe tukaran mbek bojo, mesti pikiranmu nak kira alim. Wes bojoku tak jak kulon ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk ngene. Yo gak mikir iso wae dilaknati pangeran iku kowe. Wong bendina gelem ra gelem pisan kok gegere ra karuan. Soale pangeran iku laknati kowe. Wong karuan bendina gelem kok bendina ngejak iku kowe bendina ngejak kan mesti nafsu kan. Sahabatmu gedhe kok bojo mari kowe elek. Pangeran maklumi. Ning dikon dijak wong elek iku ora seneng. Dong. Awas kowe nek ora dipaham ora paham. Isoe pangeran maklumi, kalau wong elek ora enak. Bojomu ku ayu kowe elek. Bedina nglayani gelem. Bareng ra gelem kowe laknat bal malaika. Kata tujumu itu dijak sing lanang ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk. Lho iso wae dilaknati pangeran kuwi, mergo pangeran maklumi. Ukuran wong ayu tau gelem wis luar biasa. Lah iki kon gelem terus gak muntah-muntah sak. Rumangsamu kawulane pangeran kowe tok, apa ya kap? Allah ya pangerane cah wedok iku. Iso wae Allah maklumi napa? Bener yo njen keloni cah elek ora penak. Bener. Enak wae terus dolan jane. Jadi maksudnya Kanjeng Nabi itu dalam kondisi normal, kondisi sing wajar itu ngono. Tapi nang kowe terus over kan mesti pangeran langsung bul muktadin gak seneng wong sing liwati. Tapi mulane kowe aja geman tukang laknati wong berdasar ora iso. Pangeran tetep duwe sifat al-Ghafur, al-Muntakim, ad-Daru, an-Nafi'u. Itu harus kita tetapkan. Lane walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Angger kabeh termasuk asmaul husna kita harus ngakui. Meskipun kita tidak siap. Ya kadang ra siap misalnya kowe kurang kabar Aku ning kowe nyiksa, ning musuh tak sepuro. Kowe siap ta ora misale krungu kabar ngono. Tapi nek wong alim kudu sami'na wa ata'na. Pancen musuhmu yo kawulane Allah, berhak untuk rahmate Allah. Kowe yo kawulane Allah, berhak untuk azabe pangeran. Ora iso to didikte pangeran. Jangan wae kula tok Gusti. Nek kula sing oke musuh. Lho pangeran sing mbok intervensi. Ora iso. Lha iku wong alim. Saiki wong alim bang akeh sing sepi kak. Iku kudu di PHK, ora oleh dadi wong alim. Wong alim ora kok. Nah, terus cerita berikutnya tentang Sakik Al-Balkhi. Kados kula di guru Mbah Mun, bapak kula piyambak ora tau susah, seneng. Karena susah itu keangkuhan. Nah, orang sufi-sufi susah itu keangkuhan. Jadi misalnya ini contohnya gampang ya. Saya itu misalnya rumah Ruhin istaka omah rasa dikai kedudukan disilai. Ndak menyang manusa kan makome untuk silian. Tak silai omah. Ning kono iku ape ngombe ya iso, ape mangan iso gratis. Terus ning omah iku ketok ngrutu. Ketok ngrutu kan menyinggung saya, wis disilai gak bayar ngrutu. Sehingga banyak orang jadi wali itu berdasar berwatak kayak anak kecil. Sakik Al-Balkhi itu jadi wali itu wali atfal. Jadi wali kan waya anjab, waya sadat, waya atfal. Masuk wali itu ada waya atfal. Terus nenggone manakib ono wali sini wali nopo atfal. Atfal itu jamaah tiflun. Tiflun itu ke anak-anak. Sakik Al-Balkhi jadi wali itu mau iktibar. Iktibar itu ngambil pelajaran. Dia ini masuk kampung sing wong ujek kemiskinan. Mergo ana jadak ana pajak. Wong kabeh ku susah. Dia ketemu satu budak, orang terima santri ya budak, terima budak. Budak itu ceria. Dia happy saja hidup di kampung itu, di negara itu. Terus tanya, orang-orang susah kabeh perkara pajak lek kok happy. Terus dia jawab, aku duwe bos, duwe tuan sing di satu perkampungan khusus. Nang kono iku ana bustan, ana basatin, ana apa? Ana napa dalam mriki niku? Kebun. Sing aku anggere lesu ya terus mangan ning kono ae. Akhirnya sakit ku nangis. Lah iya, aku di pangeran sing serba mencukupi. Kok ning donya susah perkara rezeki. Iku duwe tuan sing makhluk wae iso ceria karena terjamin kecukupannya. Aku duwe tuan sing bersifat al-ghaniyul mutlaq. Iku Allah Subhanahu kok susah ora gak ngregani pengen. Ya di sini ini dibutuhkan sifat tufuliyah. Kok cah cilik dolanan kok mangan ya mangan, dolanan kok ayatus ya atus, wis gak mikir. Lah kudune wali-wali ning bumine Allah ya ngono aja mikir rezeki. Wali kok golek gaji tetap. Wali kok daftar PPR, daftar penyuluh. Iku ya abot dadi wali. Wali kok golek gaji apa? Tetap. Amit. Maksudnya ya oleh dadi wong muslim biasa, tapi ora usah daftar. Kalau cara sekretaris tak tolak awal. Wis gak sah. Jadi wong kudu diisin lho. Lah kok kula niku arepe ya kadang susah. Kula di murid sampean ya susah. Pulang ya ini ya ono ora alim-alim. Tapi nek iki kawulane pangeran. Terus pangeran nyepuro kowe ngekeki ganjaran kowe ora berdasar paham, berdasar faktor. Dadi ra paham lan fadhile pangeran turun ya diitung wong paham. Sekali aku meyakini orang arah untuk ganjaran wong ngaji ra paham. Berarti aku dikte pangeran, Gusti jenengan aja gaji santri sing ora paham. Ya pangeran tetep ya faluma. Yes. Lan kula suwun ya sampean apen para pangeran, tetapkan Allah sebagai zat sing bersifat bebas. Allah tetap ya falu ma yasha. Soal kowe njaluk ya njaluk wae berdasar fadhole Allah Subhanahu wa taala. Lan akidah Ahlussunnah fi fa yu'adzib fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Ketika Allah memberi pahala kita itu mergo fadhole Allah. Ketika Allah nyiksa kita itu berdasar keadilan. Kenapa berdasar keadilan? Memang dari awal kita agak berhak mendapat sesuatu. Itu adil. Justru adilnya Allah itu harusnya kita ini tidak berhak masuk swarga atas nama adilnya Allah. Oke kok iso mlebu swarga ya berdasar apa jajar? Saiki kita tak bedheki. Terutama sing mangane akeh kok rugen mangane akeh. Mangane akeh tau rabi ping pindho. Ning donya tidak banyak bikin kegah. Saiki ngene misale. Gak umumnya UMR ya, UMR ning Bantul piro? UMR ning Bantul piro sih? Piro? 1.400.000. Saiki hitung wae. Itu mangan piro? Ping 3. Terus gaji 1.200.000 ya. Nyewa omah, kos-kosan paling elek piro sak wulan. Sing standar pokoke SSS piro. Ya hitung ben kira fadhole pengiran. Kok sak wulan. 300. Terus mangan misalnya kos sekali makan. Sekali makan. Berarti kira-kira sak wulan ya sak wulan. Kan mau kos-kosan piro mau? 300. Mangan sak wulan umume wong. Semua tengah elek kok asik. 1.500.000. 1.500.000. Terus kowe, lah terus PNS itu sedina kerjane piye? Jam 8 sampai jam. Gak umumnya. Senajan contoh kantor biasanya udah maca koran mbek ngrumpi. 8 jam. 8 jam. Sing kerja 8 jam ambek pemerintah Bantul mung bayar 1.400.000. Iku berharga misalnya kadang-kadang turun ning gone istana bupati ning gone kantor kabupaten ora kalah. Nganggo mobil dinas ora ono. Lah saiki kowe iku dadi kawulane pangeran mau kon salat 5 wektu. Iku 5 menit kali 5. 25 menit. Kowe iku ora disiksa ku adone. Maksude ngene. Nek yo ibadah iku pantese ora mlebu swarga. Jadi misalnya pangeran nang mlebu swarga, Gusti kula mau salat mlebu swarga. Ngamal sakmono ora cukup kudu swarga entek. Jadi justru berdasar adile pangeran swarga iku pantese kowe yo ngamal 80 tahun sujud yo 80. Lah niku rada pantes untuk swarga. Wong trimo 25 menit kok njaluk. Iku gue bayar UMR wae. Jadi sholatem iku gue tuku mangan tok ora cukup. Sementara wis kedungsangan ning bumi. Ana segara kok dus-dusan cek delok wong wudu. Wis masih ana. Mbok nang masjid sering teko mergo undangan wis ribet tok. Jadi normale pangeran. Kowe ora mlebu swarga. Perkarane opo? Nek nganggo adil-adilan swarga ora iso mbok tuku ambek amal ora iso. Nganggo adil. Tapi nak nganggo fadhole pangeran ora mempertimbangkan iku ya sah wae. Tapi umpama pangeran nganggo adil aja alasan mlebu swarga wis aku takok. Alasan mlebu swarga. Mergo salat mung 25 menit ae. Wis ngono jare pangeran ngene. Lah kalau dene kowe salat iku apa aku untung aku tetep pangeran. Kowe salat ra salat tetep pangeran. Nah bupati kan gak utang jasa ambek pemilih. Pangeran apa dene pangeran mergo mbok pilih kan ora. Itu kan ngamal kaya apa jare pangeran. Lah untung kok apa ngaku pangeran ora usah mbok pilih wis pangeran. Nah pangeran nganggo ngono piye? Entek. Apa meneh pangeran nang ngene swarga go ganteng elek ra iso. Gak iso swarga khusus wong apa? Ganteng, wong elek ra iso. Mulai sing untune karek loro ra iso. Elek-elek ya apa? Swarga. Lah terus misalnya pangeran, tapi nak metu swarga kan dadi ganteng Gusti. Lah kowe wani biayai. Noto raimu iku. Nek akeh misalnya. Gak iso bayar, gak iso kan? Jadi misalnya operasi plastik, rai kowe elek dadi ganteng tak kira. Entek 10 juta misalnya, keluar. Entek 1 juta. Lah kowe ning donya zakat mbok piro? Gak iso. Mulane nek wis ngitung wong alim luar biasa, wong alim di rumus piye? Umpama wong mlebu swarga iku saking apikane pangeran. Nek ora mlebu swarga iku pangeran saking adile. Maksudnya normale wong pancen gak mlebu swarga. Ojo bakas nabi kasih pangeran iku. Nabi ojo elok-elokno. Nabi karepan wong pilihane pangeran kok pikir. Kowe lho kowe maksudnya. Normalnya itu ora mlebu swarga. Aku wis setuju ora mlebu swarga. Ora cukup apa? Kuotane lho cara poin ora cukup. Ora cukup. Jajal kan mlebu swarga alasan apa? Jajal wis Mustofa Rasulullah. Alasan apa jajal mlebu swarga? Cek alasan apa? Ora iso. Ora iso, pokoke mlebu swarga ora iso. Ya setuju lho. Nah nganggo berdasar ngamal. Mergo mbok hitung piye ora cukup lagi. Kos-kosan nyileh wae regane sakmono iki bumine pangeran to mbok kabeh. Lah wong harus perapatan mbok nggo ngegel. Laut mbok nggo adus sejak delok wong utuh-utuh. Ayo kurang apa nih kelakuan ning dunya kurang. Ayo. Wah, kelakuan wis suwe. Ayo coba apik kuwi. Adi seneng bojo men kelon ae. Lagi gowedeng ngamuk. Cepet saya iki. Padahal wali-wali, ono wali ku di bojo mbah. Sing lanang bukan. Iku tahu kuwatan jima puluhan tahun. Sing tok wali, sing tok wali. Kesing wedok iku wali, sing lanang wali. Lha iki cerita teng Isya kula boten-boten iki. Wong sing lanang roh nak bojone ganteng langsung Allahu Akbar, sumpun terus salat syukur. Sing wedok roh bojone ganteng salat syukur. Nanti bertahun-tahun. Kowe tak ngarep yakin lah kan. Lagi rukun kelon, nah rukun tukaran elek terus. Pas rukun yo lali pangeran terus kelon, pas tukaran yo lali pangeran. Wis ora bakat wali gitu. Sampai susah cocokan, dek aku mbek kowe rabi wis pirang tahun, terus 10 tahun. Tapi ora tau hubungan inti. Mergo sing sitok yo ora ngerti tak bojone ganteng, kan iku terus salat syukur ning kamar sing lanang yo nanti esuk terus ngono nanti tahun. Kowe iso nglakoni ngono. Nek iso aku ngaku murid tem yakin. Wes aku tak pensiun jadi guru. Ono sing wis ngono. Terus sekarang juga aku tak pensiun jadi guru. Ayo ngaku gak apa-apa, aku mesti ra ngandel aku. Wah, ono ngono. Lho Sayyid Ali Zainal Abidin iku salat 1000 rakaat ora koyo kowe iku ora. Kalau nanti diceritani bapak didhawuhi Mbah Dolah. Salate Sayyid Ali Zainal ping 100 ora koyo kowe terus kepen niru 110 menit bar iku ora iku apa-apaanan. Kan ana wong niru salate Umar tarawih 20 rakaat, tapi Umar nanti nisful lail kan seperang menit salat tarawih ning kene. Piro? Piro sih kena salat tarawih piro ning kene? 30 menit. Umar itu mulai isya sampai nisful lail kira-kira 4 jam lah. Normalnya tarawih itu lane diarani tarawih jamaah tarwih istirahat. Engko tiap 4 rakaat saking suwene iku udah istirahat. Kowe ora perlu istirahat. 8 menit tuntas. Jadi cara Sayyidina Umar pirsa, pengumumane tarawih kan jari imame niru Sayyidina. Cara Umar jek sugeng niru nang ndi? Ora persis blas. Mulane muga-muga Sayyidina Umar ora pirsa yakin cara. Selama ini kampanye kita kan niru. Cara Sayyidina Umar pirsa iku muni apa? Gak persis. Tapi kok kowe protes, ya Umar, delok jumlahe. Dengan pinten tarawih 20 rakaat lan nggih sami. Mbok jangan mengabaikan sisi miripnya. Kalau soal persis dari awal kita tahu jenengan sahabat dibina Kanjeng Nabi. Kalau tidak mau dibina mungkin memang enggak. Tapi nak sekedar jumlahnya madepe nggih sami-sami kiblat. Salam nggih ngalor sing banyak kesamaan. Jadi jelas ya, terus para wali ini kok orang sing jujur cara nyifati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jari ahli sunnah jamaah seperti nak mlebu swarga mergo fadhole pangeran. Nak mlebu neraka mergo pangeran nganggo sifat adil. Adil ku maknane barang sing seimbang. Ya tak barane adil ya. Muadalah bahasane adil ku maknane barang sing seimbang. Saiki kira-kira ngene, apartemen regane piro? Sing mewah paling mewah ning Hollywood. Sing ana widadarine wayu semua. Swarga ono babone lho ngawur. Cara ono apartemen termewah terus sing nguni wong paling ayu gelem mbek kowe. Iku kira-kira regane piro? Rak miliaran. Iku kena gak mbok tuku mbek kelakuan sing trimo ngene. Lho coba. Swarga wis super mewah widadarine wayu. Terus ditakdir seneng kowe mbek pangeran. Padahal mesti kan gak masuk akal. Wes ngono kowe dioperasi digantengno. Gantengno kowe tok wis biaya akeh. Mulane jare kanca kula rada kurang ajar kanca kula. Jenengan ngertos Gus, kenapa Nabi kok ganteng-ganteng? Kenapa? Mergo Nabi mesti mlebu swarga. Dadi ngrupae ra kakean. Tapi nak wong-wong iku kan ora pati ahli swarga. Mulane mbek pangeran digelek. Mlebu swarga iku ya ngrupae rada repot. Jadi cara kancaku itu kenapa nabi-nabi kok mereka mesti mlebu swarga. Jadi swarga itu seneng cocok kan maksudnya swarga mewah terus ketemu nabi ya wajahnya wis mewah. Jadi cara swarga itu kangen. Nek kowe kan swarga ora kangen. Wah lek melete ndak pinten pisan. Tapi mau berkok Allah iso ngrubah. Tapi misalnya fair-fairan. Adil gak surga yang semewah itu dibayar wong raine elek kere prestasi ini pas-pasan, adil kan? Nggak adil. Justru adilnya adalah kamu gak mlebu swarga. Itu adil. Ayo, berdasar keadilan, kowe layak gak manggon apartemen mewah dihuni wong ayu tanpa bayar atau bayar tapi nganggo duit receh? Mungkin gak? Nggak mungkin. Makanya cara ahli sunnah, jika kamu tidak masuk swarga, iku wis adile Pengiran. Mesti Allah pakai sifat adilnya. Di mana-mana sing dituku kudu imbang ambek alat pembelian. Nah, kalau itu iya, surga itu tidak akan cukup dengan uang kita, dengan amal kita. Pantas gak misalnya Alphard buat tuku mbek duit 10 juta? Kan gak pantas. Iku wis Alphard sing nguni wong ayu gelem. Sing larang gelem iku baru bisa. Mulane adile Pangeran dadekno kowe ora berhak mlebu swarga. Cuma alhamdulillah Pangeran ora di sifat adil tok, di sifat fadl. Napa? Fadl itu tukang ngekeki, ora perhitungan, tukang ngekeki, ora pantes-pantesan dikeki. Kowe milih di sifat fadl apa sifat adil? Masalahnya mbok pilih lah, tetep Pangeran di sifat adil. Mbok entek oleh memilih, tetep Pangeran di sifat adil. Ayo milih sifat apa, adil apa fadl? Fadl apa adil? Ayo. Fadl, masih aku pilih lah. Tetap ngomong di sifat ya fadl. Ah milih ndi? Ya iku wong alim. Dadi wong mulane akidah ahli sunnah dianggap akidah wong sing yantahi ila rutbatil ilm, ila muntahal ilm. Jadi ora ana akidah sebaik akidah ahli sunnah. Mergo luar biasa. Nah Mu'tazilah kan gak. Wong mlebu swarga mergo ngamali. Lah saiki ku apa cukup amal kita butuh ku swarga? Lagi misalnya ke soleh mulai cilik nganti mati, iku soleh mau 80 tahun. Iku nggo manggon swarga setahun ora cukup. Kalau kowe mergawe cilik nganti tuwek, nggo manggon Hilton 2 minggu ora cukup. Paham ya? Lah iki kowe ngamal mau 80 tahun nggo tuku swarga sing selawase. Lawas. Ora cukup. Cukup to? Ora cukup. Wah, malah ora pantes swarga diimbangno amal iku gak pantes, pantese namung imbangane fadhil Allah Subhanahu wa taala. Mulane faham iki dianggap faham terbaik. Mulane diarani faham ahli sunnah apa? Jadi fair is wa fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil. Nah, kalau suwun jenengan ning dunya sing seneng. Seneng dilatih, sepuklah dilatih. Anggap ae kowe isin mbek Allah manggon ning bumine merengut, nggih manggon ning bumine. Lho nabi ku nak nglawan neraka iku gampang. Nabi ku nabi tenan. Kumpul tok nak nabi tenan. Nak nglawan neraka iku gampang. Ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Wis neraka iku lawan. Sing penting kene dunya sering sedekah. Lawanlah neraka mergo kowe sering sedekah. Mergo wong sering sedekah niru sifate Allah memberi tanpa mikir sing dikai berhak atau tidak. Wa illa fa bi kalimatin thayyibah. Kalau ndak sementing nak omongane sing apik. Nak ora iso walau bitaqati wajin, sementing kene bumi iku ketok ceria. Mergo ketok ceria iku ya mau lah misale Ruhin tak silih omah. Terus tak keimangan tak silih omah. Aku niliki pas ketok ceria, seneng kan ya seneng, ketok matur nuwun. Wis ra mbayar merengut. Ritung merengut tambah elek. Jadi mulane aku seneng, mulane santri-santri teng mriki ngaji ra paham lah berrokokan, kenalan, tukar-tukaran HP, wis seneng. Ya wis seneng, sementing ora gremeng. Ada bar ngaji terus nangis, wong ngajine ditampa Pangeran ta ora nangis, ah sesenangan terus. Ora usah ngono, wis pokoke ning donya wis seneng. Piye-piye ku perintah Pangeran kul bi fadlillah bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Wa huwa khairum mimma yajma'un. Jadi seneng itu perintah Pangeran. Ya mau cara wong gak etis. Wis disilai omah gratis, mangan gratis, pas majikan niliki, pas kowe ketok mereng itu sangat ndak etis. Lah saiki bayangno kowe ditingali Allah setiap saat. Menggremeng, sugih kurang sugih, bojo ayu kurang ayu. Syarat saya rabi ku wedok ora ayu aneh-aneh. Agar wedok ya sapi aneh-aneh. Wah syukur Gusti kula nikah. Mergo nikahe sah. Yen aku kok sah, ya mergo sing kula nikahi wedok. Wis ora usah bakas, tapi kula diselir Gusti. Lah nek misale bojone tak takok iku diselir ora mau gelem wong lanang. Aneh-aneh. Cukuman dalil-dalil wong wedok dijak ora gelem dilaknati. Malaikat. Kelon wong elek kuwi susah ra. Susahne anakmu. Ora apa-apa ngerti-ngerti elek. Ya mesti elek. Ayo sing lanang wae elek, sing wedok ayu, anake akeh elek. Mergo cara teori, anak iku berdasar tingkat syahwate sing kumpul. Kan sing wedok ora pati syahwat. Sing lanang semangat. Ayo pasangan elek mbek ayu akeh anak dadi elek. Nah elek mbek elek karuan. Sing semangat diwe tetep padha elek. Anakmu ora lahir mesti jogo kok ora koyo ibu ora koyo nyoro. Nek rabi aja ayo mari konangan. Ya cukupan ya dalil koyo ngono. Akeh kan kiai sing dalil wong wedok dijak ra gelem dilanat wong. Iku delok konteke wong. Iku berlebihan gak wajar gak. Nah saiki enak dijamin undang-undang. Nah ra gelem dia maksa malah pemerkosaan saiki malah. Lha iku ngerti lapor berarti cara kula hakimi mesti sing wedok ayu sing lanang elek. Lho nganti maksa mergo kepingine banget. Sing wedok merongos kan gak ngarah maksa. Dadi nek ana kasus ngono rasa dipupuhi mesti sing wedok. Nah rohin hakimi ngene. Berhubung sing wedok ayu sing lanang elek. Wah ini ndak pemerkosaan ini normal. Sebab itu pengaduan ini ditolak. Tapi nak sing wedok elek kok sing lanang meksa iku kudu hukum. Iku wong ora normal. Ambek wong elek ganas sing ngene pune wong. Dadi cara kula hakime. Cara kula hakime wah iku wajib dipenjara. Ambek wong elek wae ganas apa meneh. Tapi nak sing wedok wayu lanang elek kok ngono harus dimaklumi. Pengaduan ditolak. Ya setuju ngono sih. Oke hukum. Ya jelas ya. Jadi ini cara kula cerita yang luar biasa. Nama Syakik Al-Balkhi iku dadi wali berdasar wong budak wae merasa happy mergo dimajikan api ora peduli mbek negara yang sedang pacek. Kita juga gitu, apapun kondisi negara Indonesia, kondisi dunia, carut marut. Kita ning dunia butuh happy-happy saja karena hidup kita bukan bergantung Amerika, stabilitas Cina, stabilitas dunia. Kita urip itu bergantung fadhole Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak terbatas. Paham ya? Nah, kowe ngono berarti kaulane pangeran tenan. Mulane jare Syakik Al-Balkhi iki tuan makhluk wae iso ceria berdasar jaminan seorang makhluk. Mosok aku ra iso ceria berdasar jaminane zat sing Al-Ghaniyul Akbar. Iku zat sing Maha Kaya. Kamane kula suwun Mas, pokoke urip ning donya ku sing happy. Ya susah ya sak kadare pas jamu bojo, sing bebo susah. Mergo kowe nak nggo jamu guyu-guyu. Kete aku kok guyu-guyu tambah nemen, tambah semangat. Dan aku ditagih utang wong wis pantese susah. Tambah sing akeh semangat. Bariku ya wis terus. Mun kula terusno. Niki ngaji kitab wali dora wali-wali no matane. Masyhur, sapa sing ora roh Syakik Al-Balkhi terkenal wali. Wong gurune Khatim Al-Asom iku ya wali. Jadi iki bab cerita wali-wali. Iku kudune bar ngaji nasuk libat dadi wali. Tapi kita ora ono perkembangan. Gurune do wali lah tapi muridnya ora jelas ya. Padahal kuota wali itu paling banyak sekarang karena banyak yang enggak wali. Padahal wali itu kuotanya harus terpenuhi. Kudune saiki pendaftaran paling gampang karena banyak yang bolong. Mesti wali sing wis kapundhut ini kan belum mesti ada penggantinya. Kudune paling gampang saiki. Zaman akhir kan jarang wong soleh, mestinya kan jadi wali lebih gampang karena kompetitornya enggak banyak, enggak berat. Biasanya kan ngadepi wali kok Syekh Qadir Jilani padahal yang wah berat. Musa Imam Ghazali, Syekh Qadir Jilani, Imam Nawawi kan berat pesannya. Saya kan terima MUI terus penyuluh agama kan kompetitornya kan. Ono wali sing nak diundang pidato ora disangoni gremeng kan enteng lah. Jadi kudune dadi wali paling gampang saiki karena kompetitornya enggak banyak. Kalaupun ada kan soleh yo padha pas-pasane jadi gue sekali sandure sithik kan langsung masuk. Tapi yo akeh zaman akhir. Annahu qala alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum ing atase sira alaikum netepono sira kabeh bi khamsi khisalin lan lima pira-pira napa jenenge? Perilaku. Ilzamuha tegese netepono sira ha ing khamsah khisal. Fa'maluha mongko ngakoni sira ha ing khamsah khisal. Wa hadza taiki tarhibun nyenengno ngamal wa tarhibun lan tarhib. Wa tarhibun nyenengno ngamal, tarhibun medekno ngamal. Maksudnya nyenengno ngamal saleh, medekno ngamal sing mboten saleh. Wa agama iku wa tunana rohobau warahmatullahi. Jadi hubungan kita dengan pangeran kadang hubungan seneng karena Allah zat sing apian. Tapi kita ya di hubungan pangeran hubungan wedi karena kebaikan kita nggak memenuhi kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau hubungan kita ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadang kita ngerasa seneng banget ambek Kanjeng Nabi. Seneng pol banget. Mergo Kanjeng Nabi iku dzus syafaat, iku nabi sing gadah syafaat. Tapi kadang kita itu isin banget hubungan dengan Nabi. Mergo Nabi sing dzus syafaat, ternyata kita macane selawat sakarepe dhewe, jumlahnya enggak banyak. Kamane corong Jawa sungkan napa? Hubungan kita mbek pangeran yang ngono, nak delok Allah iku zat yang maha pemberi, maha ngasih, kita itu nyaman. Dikai Allah nyaman, pancen Allah wati. Tapi kadang-kadang kita merasa malu karena amal kita enggak imbang mbek kebaikannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maksud apa wa yati'unana raghaba wa rahaba. Jadi wong apik, wong sing hubungane mbek pangeran kadang ya seneng banget jenenge raghaba, kadang warahaba, kadang sungkan banget. Terus ulama ngarang kitab apa At-Targhib wa Tarhib. Ada sisi yang kita sumenting ngetokno senenge ning pangeran, muga Allah kuwi sing apian. Ada sisi di mana kita ini sungkan mbek pangeran. Mane wali-wali kadang donga terus muga pangeran apian. Kadang nanti suwi gak tau donga, mergo sisih. Wong dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk meneh. Dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk terus isih. Lah kowe iku ya ora duwe isin blas njaluk. Dadi makom iku separo. Separo iso dadi wali kan koyo manuk kok mau nganggo apa? Suwi sitok iku ora iso terbang. Lah kowe separo, anggo saleh separo. Sing khusuk amen tarhib kok terus mbek pangeran, nanti pangeran bangun aku polisi kok deni ngono kira-kira. Polisi sing jaga STNK niku maksudnya sing urusan tilang. Mula kan mesti wedi. Ngono kula ate nabrak gara-gara ngoten. Dene ora gawe STNK ketemu polisi muter balik langsung nabrak. Ngono terlalu, padahal polisi yang muni lantok kan yo gampang aja. Tiba-tiba dibol. Waduh, wong santri yo kadang kuwajo. Oleh wedi kiai iku luwih wedi pangeran. Santri jajal. Santri subuh-subuh krungu hayya ala sholat, yo pangeran untuk sholat santai. Jajal kiai ini sing dehem. Kadang-kadang ora repot jeneng dunya. Lah nek iku mbok lebokno sirik ayo repot. Jajal wong lewat di pelaturan apa lewat di polisi. Mane dadi anekdot. Ana polisi jaga ning rambu-rambu, ana wong melanggar. Tahu nggak kalau ini pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu bapak di situ. Tahu nggak kalau ada rambu pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu bapak di sini. Berarti di pelanggaran atau di polisi? Santri yang ngomong. Kau ngerti nak subuh, ngerti nak dosa, ngerti. Kok tenang Pak? Lah kok ngerti konten jenengan. Ada repot. Oh kiai, polisi, terus atasan itu menakutkan. Nah jajal kowe wedi teko terlambat itu wedi pangeran tau di atasan. Oh di atasan. Ya iku sok ben wong dihisab pangeran berdasar iki. Lah pengaturan wedi polisi apa wedi aku? Di polisi Gusti. Ya salat subuh jamaah wedi kiai itu wedi aku, wedi kiai. Ku mah disiksa pangeran. Susu wong iki tak warai iki sebenarnya ngadepi pangeran. Iki ilmu kelas tinggi. Tak warai iki sakake sange-sakake kula. Ajane iku ilmu kelas tinggi tapi tak warahno. Sampeyan wong itu misalnya anak main HP, iku wedi mergo HP iku gak penting apa wedi bapak. Wedi bapak. Sampeyan pangeran tersinggung. Kowe ana pelaturan mesti sapa? Wedi polisi Gusti. Subuh wedi kiai. Toko kantor awal wedi pimpinan. Gak tau wedi aku. Ngapunten Gusti. Mboten. Terus pangeran tersinggung. Aku iki Sayyidul Azam. Bos dari segala bos, aku raja dari segala raja. Mestinya saya patut kok wedeni itu. Aku. Wah, entah ada jauh kematian. Kita mari bocoran iki ben pangeran iki. Ya tomo ya. Bocah ora karu-karu. Ya tak warai ya. Tak warai jawaban aja lali. Tulis aja lali. Nang kok lali ya bahaya. Tapi ki saiki eling lah anak bakate disiksa lah ya lali. Lho niku wonten teng Musnad Ahmad. Ana wong roh barang mungkar ya ora iso ekspresif, ora iso nolak mergo wedi di kaya kowe ana wong preman akal. Kae loro kan ya wedi ditabuki disaduki. Walhasil terus akhirnya jawabannya wong pinter. Rojau tuka wa khiftun nasa. Kula niku teng donya niku sing tak arep-arep jenengan. Kok jenengan wapian. Tapi pimpinan mboten pati apian. Akhirnya pengiran dia serah masalah. Ya tak warai jawabe bahasa Arab rojau tuka wa khiftun nasa. Apa? Rojau tuka. Mergo hubungan kula mbek jenengan niku jenengan ku nyaman. Itu podo-podo mengabaikan atau jenengan timbang manusia ganas Gusti. Sekali diabaikan ditilang tenan. Cara teng pondok keluar jamaah mbek Pak Yai gitu takzir tenan. Jadi mereka-mereka itu tidak sebaik jenengan. Mulai sing kula abaikan ku jenengan. Terus pengiran ya serah ora. Awarai gitu. Jadi sebenarnya kowe ngadepi pertanyaan mau. Pelaturan mbek polisi medeni ndi? Polisi. Pelaturan pondok mbek kiai medeni ndi? Zaman kiai ini tindak pelaturan harusnya akan tetap jalan. Tapi nek ana kiai ini jalan terus. Oh, santri kiai ini lunga wis sombong nang kene. Kula zaman sekolah teng madrasah angger Pak Yai tidak, alhamdulillah. Apa meneh wae mukhafadzah kene rong diapalan. Oh, sopan iki pok jenenge iki. Cuma nak tidak pengajian, saya repot ada keterusan Pak Yai tipe. Ada keterusan ini alhamdulillah. Parah bocah-bocah. Bodoh-bodoh sing kuwetat kan tiap hari nambah apalan. Kadang rong apalan kudu seko. Kuwi pancen kiai teko problem tenan. Kok nate iki kisah nyata. Bocah-bocah ora ndek apalan. Bareng kiai ini teko nang kelas. Wah, bocah pucet. Gang sak menit pengen lalu ana tamu wong kampung. Assalamualaikum. Ya ini pernah Pak De kula kapundhut tasih sekelas ya. Sumpun. Nek ana tamu ning kelas iku seneng. Kemungkinane iku biasane wong zaman iku wong ngundang takziah. Wah, aman no. Sumpun iki. Kiai duwe masalah iku sumpun. Wah, matane wong priwe. Ngono saya udah dadi kiai. Lah ngono bareng dadi kiai nek sok bijak. Mungkin ora usah ngono kuwi aneh. Wah seneng ono kiai terlalu ketat, ora tau santri kuwi aneh. Biasa wae ngono. Ngono dikonco cek goblok dhisik mondok saiki wong kiai ku wetet. Kowe ada kuota terus tak umumno ning santri ku. Kelakuane masa lalu. Mangkawong. Ya ndekne dhisik jarang jamaah santri wajib jamaah, wajib ini wajib. Iku sapa zaman mondok. Mbok wong diisin sithik. Mana-mana. Mau mergo njogo citrane pondok ben eksklusif, terus pondok iku steril. Wah, demi hadun nafsi itu, ben citrane pondok iku. 2 tahun kudu apa, nek apa didik. Ndekne dhisik hafalan 6 tahun. Iku wong ra diisen, cara kula kiai ngono ra diisen, kudu ditobatno wong. Yo ana kiai ngono iku goleki kancane. Iku satu-satunya cara. Kiai terlalu golek apa? Jane yo gurune sing ora goblok, tapi kadang wis kapundhut. Sing paling mungkin iku jane luwih ora goblok yo gurune. Kan ro setore mlunting apa kan gurune. Gurune rata-rata kan wis kapundhut. Terus repote guru nak dijak ngelek-ngelek wong dene ra gelem. Nah kanca kan semangat. Nah guru biasanya ra gelem. Guru kan luwih legowo. Terus santri sing sok suci padahal dhisik nuwakalan luwih iso nutupi. Nah kanca kan gak iso. Lha iku golek kancane. Ya tak tak ijazahi murid-murid. Nah ana kiai mu tegas iku golek kancane terus sangoni kon dolan. Terus kowe pengurus rapat ngundang wong iki. Undang yang pondoke tuntas kiai ini. Dhisik kiaimu iku mbek aku kanca borot. Semeneng santri. Tau ditut mergo gak iso apalan. Ya ora ijazah satu-satu. Nah ana kiai musa dinas iku rapat ngundang bersama di luar. Mungkin critakno nggih Pak, sejarah kiai. Kesane sing apik, mungkin critakno nggih Pak sejarah kiai kula. Kesane kan tetap sopan. Kamu tutup-tutupi Pak Fer mawon. Cuma sangoni sardo akeh ben rondo nyanyine rondo suwi. Wong balik nak kanca ora mesti cerita masa lalu nih. Wah, akhirnya cerita. Radi niki, iku asline sing dikepingini ra iku. Wong pas pacaran mbek aku kuwapok. Wong nek kanca sing padha bulete. Wong harus dicek bareng kamu hafadzah. Kula nu dikonco sing dadi kiai, wong ngapal kok milkhan ra iso-iso. Bareng pas muhafadzah pinter gurune wae kalah. Milkhan kan ana lafaz sing kembar misaluhu nahnu. Carane surat iku surat Yusuf. Surat Yusuf kan ana apa? Seperti itu. Falamma dhahabu sing walamma dhahabu, ada yang pakai fa, ada yang pakai ya kan surat Yasin, ingkang nasi lasul hatta wahidah, ngono sing faidah hum itu dan sing faidah hum jamul akhir. Mulane akeh Yasin susah gara-gara iku. Wae faidah hum jamul akhir aku turun balik nang khom itu. Dadi wae bar balik meneh. Jare sing nggo guri piye? Singkat cerita, bareng setor Milkhan itu gurune kalah. Cak loro iku cocokan. Yo engko nak misaluhu iku dijimu ngene. Nah kudu pokoke ana sandine. Mergo lafat iku lafat pantangane bocah-bocah. Temenan cak loro iku kan kiai nak muhafadzah kan gak nyemak dhewe. Kancane kon nyemak, kiyaine ning kono. Jebule iki kong kali kong KKN. Lemahnya. Bareng bar sing sitok ya ditulung kancane. Gurune wis iskal. Kok usulannya? Padahal reputasinya goblok bertahun-tahun. Lah ngono iku saiki dadi kiai. Sampai saiki ra kiai ning ngelem. Cah iku akhir mondok kefutuh. Jare sing canang kali. Ngono iku lho Gus enak guru khusuk. Ora roh nak donya ono mainan. Oh matane wong. Saiki enggak. Saiki kiai gurune wis gak ono. Seksine kancane saiki. Lah tapi iki masalah cak loro iki. Kalau satu menyaksikan, satu akan menyaksikan karena dua orang masalah iki. Angel lho ngapalno. Engko nate roh diskusine bocah hafid loro. Terkudus. Aku stok sering mundur, falam madzabu gampang. Delok ekspresine kiaimu, angger ketoke ngenes. Falam madzabu ketok kecewa. Ya berarti dadi falam madzabu gampang. Lha iku dadi ijazah. Pokoke nak setor delok ekspresine guru. Mulai ketok kecewa lah tapi genti. Mesti ono sing salah. Padahal pilihannya kan mau loro, mau falam mah mbek wala. Terus falam madzabu. Walam langsung diganti. Berarti masalah ini wau mbek. Jadi akhirnya santri bulat kabeh ngadepi guru. Nah, semoga kepintaran ini juga berdasar guru-gurunya. Mana mana anak kiai dinas itu, kowe nggawe pengajian ngundang apa? Bukan Pak, jenengan cerita sejarah guru kita. Karena kita pasti ngikuti. Oh. Lah berhubungi kancane kan gak segan-segan ngomong eleke kiai dong kanca wae. Kiai kok cara masyarakat, cara kancane kan tetep tetap ijazah iya. Fa'maluha wa hadza tarhibun butuh nyembah sira kabeh wong Allah bi qadri hajatikum ta'ala.